bocah-bocah padha minggir. Iya. Yo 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 yo. Yo. Oi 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 oi. Yo. Yo yo. Yo. Duwe ngono le. Truk, omong ana mamaku kopi, Truk. Iya. Lho, itu. Yo, ayo. Lah kok rupamu diguyu karo para lho tek asu iki, Trek. Nah, kaya grandong ning ora asu tenan kuwi. Ah, sotek lagi. Asu. Yo, ye. Pandik Liona iki. Mas Pandik lho iki. Pandik Liona ya ya. Kok ngerasane hatiku kowe pamer iki lho. Rambut ledek. Yo. Yo, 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 yo. Yo iki. Buta sing paling ditresnani bojone ya iki. Yo, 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 yo. Yang tau banyak dulu prajurit tak elengke sesuk awake dhewe ora sak perlu ning kejaksaan ning kono enek acara pengadilan jaranane gagal ya ora sida sesuk ya amin ya rabbal alamin ya lah wong arep teko kono kabeh do ngajone pegatan mulane tak penging terus ora sida ora oleh wis ra usah aku yang masane bibil iis lek mitano karuan gandeng karo aku lho. Gek lakone gur IAS iki isih mulai mau iki. Pengarane sesuk aku ngono aku iki Pak Dalam. Yo. Lah iya to Is. Kasih dong. Heeh. Bareng ngomongin kejaksaan. Las mata. Bareng ngomongin kejaksaan bojone Iis duwe adem panas. Asu tenan ya.
Toto barisane, Cuk. Oh, iso lah. Yo yo. Pokoknya sing ganteng dhewe ya. Pak To gawane madhep dhuwur ta Pak To? Mas Bodet. Iya. Ojo riko nyajak. Jenengku sapa Pak To? Jenengku sapa? Tambien. Ora usah takon jeneng. Pama dadi perkara wingi to. Ojo riko nyajak ngoro gunung hang wis juwur. Biatin wis kadung tahun-tahunan isun ngerandu Mas yo ciciro lintang aran loro merujuk ring ati koyo sugeng riko jolo keto bianyune uga tatune ati koyo nono tapiane biatin wis kadung loro tahun-tahunan isun ngeroso kari kiampang iriko ngomong sumpah jaluk sepuro Mas yo ngilu gede sing kira arep nampa welase Mas yo ngilu nana mergo ati wis kadung sumpah jeru pianyu segoro tatune piatin make kroso loro keliwat loro piatin niki hangson sangga ojo riko nyajak nyanyi kedung ang wis ojo riko nyajak uruk sumur hangga jeru piatin wis kadung tatu percuma biain riko ngerantu Mas yo ciciro lintang aran loro merujuk ring ati koyo sumber hangkeneng riko jolo keto bianyune uga tatune ati koyo nono tambane yatin wis kadung loro ayen iso ngeroso kari gampang iriko ngomong sumpah jaluk sepuro Mas yo ngilu
kembali bareng-bareng yang kompak. Wis kadung loro. Ayo ngatur semuanya. Dan ngatur manis. Kita tunjukkan kekompakan bersama Dwi Udo Kendoro. Ayo tek sotek. Jaluk sepuro Mas yo ngilu gede sing kira arep nampa welase sampe ngilu nana mergo ati wis kadung sumpah seru yen segoro tatu piate mati kroso ora keliyat loro yen iki sun sapa ojo riko nyata Ayo yang kompak. Dwi Udo Kendoro. ojo riko nyata Kita. Hey, hey, hey. isun ngerandu Iki kompak tenan, iki kompak tenan kita. Nyapa dek? nyapone Ukel ya bener lagi. rumah saku kayak wis bener Bener ya Bil ya. bener ri Bener lagi asli ya. bener ri Sing ora bener uteknya bledek dulu. waya menggo ra menggo piye oh Ah, karang ya nang ngono. kuwi Yeah. Yeah. Beri. Tutupnya dek. Apa is? Yatin wis kadung aku percuma biayen riko ngerandu Mas yo cicir limbal aran loro rujuk ring ati Lah, lagi api tenan iki. piye neh apik iki piye neh enak-enak nyanyi kok mandek kayak mau Jatuh aku nang kene. Hei, kowe iki mek mego orono. Nah, omongan Anda. Lah ya kok mego wong ngerti mego kok ya ora gelem mego. waya menggo iki menggo rungokno Menggoke kleru Bil. Wayahe lah menggok kan nganan, mengko menggok kiri. Kowe api lho dek macamu iki ganteng lho, Dek. Hei, kowe Aja guyu lho, Dek. Heeh. Iki lho bathuk. ngiri ngono lho. Marek untu ya iki. Sak rai secangkep tok lho iki. Yeay! Ayo suka bandek, bandek. wis kadung loro tahun-tahunan Ayo tangane. Oso kari kiam pangiriko ngomong sumpah Kono kancane dek bledek. Dose Masyo ngilu gede sing kira arep nampa welase Apik tenan asli apik iki apik tenan. Raimu lho antuk jeko lho. Lho kowe iki mego kowe iki tuwek dhewe. Kowe iki sak kancoan tuwek dhewe. Manuto sing enom. makane sampean iku ning ngarep lek ning mburi sampean gak ketok Kowe iki tuwek dhewe makane manuto sing enom. Kowe iki tuwek dhewe. iso mbak iso gila iki lho Lah kon ngalih terus gak guyu kok sapa kowe? Gaboh, wong tuwek sesepuh, iki ki wong sepuh. Lah kok kowe wani-wani karo sesepuh ki kok. Lah ngono kuwi Ariel mau arep tenan. Iki bisa. Lah kowe mau wani karo gaboh, wani karo sepuh, wani karo gaboh kowe. Wong tuwek. Ngarep ruwet kowe. Katune ngarep. Oke baris, bledek.
barisan garda depan. Mas yo ngilu gede sikira urip. Sinden yo rasa melu-melu jengkrakne. Sinden is. Baik iki sing mau. Is. Baik iki sing mau. Aku sing nyebrane opo? Buti di buti. Ya los nyolek ngono. Wong ngene wani. Wong ngene senepo. Heeh, tak kandhane buti kowe. Makane wani. Buti ndelok YouTube buti. Buti ndelok live kae. Oh, wong live dhewe. Ngomong. Lari kelakone bapakmu Ril. Wes senengane sedot bisa. Nah. Masih disontek. Ben waras uteke. Iku sontek apa? Sontek rabies kan? Ora lho buta kerenge kono karo juru sote kok wedi niku ya. Wis ora nedek bledek, jarume wis ora nedek. Lah dikawone. Wis ora enek dek bledek kene wis ora enek. Ora enek sandal lho sing digawa. Tak sontek aku piye? Kowe rene gawa balon kok api. Lho tenan. Aku mlebu. Lho kok iso mlebu piye to urung mari kok mlebu. Nyapa? Joko Frame. Tak sontek. Aku mlebu sampe Joko Frame. Ngapur ae. Buti! Pak Tono kalau buti. Ya bener ndelok live kae lho wonge. Ayo. Iya. Lek sampean kan tak disontek wedi to Pak to? Tak sontek kok piye? Masih Pol. Ngomongane Buti Masih Pol. Iki mau enek apa ora? Iki sing menang akeh iki Masih Pol saiki cedhekku. Iya. Masih Pol menang akeh saiki. Ayo. Sampeyan ngarep dhewe. Wase. Riko kang son kali. Yes. Panggai is. Riko. Perkarane is lagi. Ayo ngomong. Nyapa? Nyapa? Lah kowe kesuwen lek tabuhan muni kowe jejal joget to mengarep. Lah kowe kesuwen lek jajal lek ora kesuwen ya ora ketabrak Yo. Apa ngengkelan tak. Padha-padha megaene padha-padha diunjangan. Jaranamu ta kae. Lah kowe ngerti jalanane sapa iki? Jalanane sapa? Ayo jalan sapa le? Sapa? Hei, jalanane sapa? Kurang banter jarane Aril lihat. Wane sapa? Balanan sik, balanan. Gila. Mik apa piye ta jane? Mik apa mi? Ngamuk mik iki. Jarane sapa dikenane sik? Hei, tatap muka dong. Ayo guyu tenan. Iki jaranane pule. Hei, Iki apa tak ketone aku kono lek iki apa krono.
jaranane Ipul. Lah iya wis ora. Tapi kan duduk jaranane Kirek. Hei, jangan nembang. Sidat, ini sidat. Kayak Ibu. Surabaya. Lho muni Surabaya wis cangkeme palsu ya Cek. Babok. Aku nek mlayu rene iki mlayu kok nguas iki. Ya. Det. Wes mlebu Det, perang tanding dilagi. Ayo. Golek musuh perang. Pandi Liona, golek musuh ndi? Nah, Landi. Areke WA kok ora banter Pak Cep lek muni Liona jane. Loh. Kowe Pandi Liona sajake sing arepe gawe perkara kuwi. Oh. Ndi jae? Kuwi lho. Lho, ora nek guyu. Perang ora nek guyu. Kowe iki nantang sapa? Kowe iki nantang sapa? Pandi oseis lho. Matane lho, kowe nyapa nglirik kono kuwi. Gila. Di majuan di. Weh, bledek. Kowe aja sumbar-sumbar, kowe nyebut-nyebut Pendi ya Pendi tok, ora usah tambahi Liona. Ora usah tambahi Liona. Parah tuh ini. Ayo. Lho. Lah kok aman-aman ditambahi Liona. Dadi mangkele atiku. Nyapa to Pak to? Bukti iki nang ndi to? Kok gak melok jane? Lep nek gak senipo ngono lho. Abi nek kono main. Heeh. Ya. Dek, upama karo sing ning omah apa ya rapet Dek? Ayo ngomong. Ayo ngomong. Sekarang apa lagi? Sekarang. Enak sih nang omah. Ora wani, Bang. Ora wani, Bang. Woi, aku udah nyemep pegatan gara-gara susu kuwi. Nah. Lah, sik Pak, susune sapa dhisik? Ya, sebelah sampur tanjawara perang. Lho, ledek sing kondang lopo sekti tanpa guru. Lho, Halo. lho. Ya, Kodar. Yo isih wani iki. Yo. Sekti dangdut. Yo. Geblak tenan ta iki? Asli perang tenan. Asli. Loro tenan. Asli. Tepuk tangan sing rame, tepuk tangan. Hebat. Tepuk tangan sing rame-rame. Oh, ape bersyukur lek bledek iki sekarat kok bersyukur. Sajae sing nyepak sepuangat sajae. Sajae kok seneng lho. Pak To. Lek aku dadi mantumu piye Pak To? Is ngadek is. Nyapa to Pak Cip iki? Kalau ngadek ta. Aku wis pamane dadi bojone Ipul, sumpamane iki piye? Pacar piye? Ora kacar kowe. Wah, bacot ke perang mul. Ini, rada maju. As, konar pe di linggo kowe rada orene. Orang bayang ngelong ning kang ala acara panten. Oh, pendoler kekonak. Wah, parah. Wayane mongso kok ilange bledek laku kuwi, bledek. Wis dadi anteping pikirku Pendi ora nrimake kowe nyekel kami bawan dina. Ayo. Dina ditokke sing mutar Pendi apa kowe? Kabeh sore sinebar ngantar-ngantar. Jagoning dewa kekasih kawula siji ora ana liyane. Pendi Liona. Ya iki lho. Ayo.
maju kowe. Pendi sapa? Pendi Liona. Ya iki, Pak. Arat iblis sembarang kowe. Iya. Rebah tanpa daya kang nalika semana isih bondet sorae mata rupa kawula arsa muca mantra ayo putaswa buti karo wong ya nalika semana isih gledhek popok ya Allah biha ya Allah jeneng jole mangakah daya kekuatan tertentu amola satru murka nalika semana semono bondet gedung lemah ping 3 ilang wujuding bondet wujuding kaya macan 2 macan 3 macan 5 macan 1000 macan kepai jagat geger jon maglara Yes. Alok sana ke place itu cara beda boleh. Iklo. Ayo. Kowe kon kalau pangalangan anu dito tidak ya. Kola patoro iklo. Kowe muda le. Sote ketirle yo sahora terse hora berada lo acur umur gue lo la yo ayo lo arep layu nek dina barat blas gue lo terus aduh yo lakon mutara pamar layu nanti gue yo las ayo layu nanti gue Bapak Yaril sik sektinan lho Le. Nande. Ayo. Ayo. Sak jalukmu sak rusamu. Yo.
Loh, ayo modal. Loh, Iya, iya. Buka sepi. iya. Ayo, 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 ayo. Ah. Terima kasih Bunda. Yo, aku tidak bisa suntik tadi. Ayo, lolo ye. Orang toto, orang ajar iblis. Wah. Kelana sabar. Oh yang ini lah cara api oh yang ini kita. Oh. Nah, matanya barin mencot goyang rin. Asik. Orang popolit. Pecet gak as. As. Ya terus. Waduh. Pengalaman ngejuntek itu nanti. Wah. Lan, bayang kamu rasa norno lo, Det. Nan. Wah, ya ngono kuwi lho. Contohnya Mas Pendi Leona gitu contohnya. Mas Pendi Leona gitu. Oh, bareng tak siarnya nek Leona ini kon banter lho, Pen. Ya kurang ajar gitu kan ya. Oh, wah. Sing Leonane banterno pake. Oh, Rama deh nyelak aku Rama. Yo. Oh, golano sing dat golano nek. Lah. Saya kentar, saya rame june ora jawi ora boyo kuntoro. Ora apa-apa. Ayo. Nah, ngene iki kalau saya. Dimasih ayo. Ya, koyo ngene iki lho. Ya, golano pen apane bocah iki sambat nyapa pen? Kok sambat iki nyapa golano nyapa bocah iki nyapa? Matamu pitik jempol aku lho. Lho jariku apane gur bengak-bengok. Jempolane dolan seutuh ora lho sing utuh ora apa-apa kok. Dimut kae sana. Ayo aku yakinan. Aku pengajian rek. Saya arep njaluk tulung sapa kowe? Oh yes. No. Oh yes. No. Oh yes. Ya duwe ilmu bocah iki. Wis sampe. Lah kok muni dancuk iki nyapa to kowe, Dek? Nek masa yo muni dancuk kowe. Aku mau sak Banyuwangi yo loro iki. As. Loh, aku bali ya, Pak. Aku bali, Pak. Loh.